wujud temong peksi kok kudu nyelindrung ini to, Cok? Lah iya, lah pilek mumuni. Yo dipasne cocote sik. Nadyan wujud temong peksi. Beh, ngene kok dadi dalang yo pantes sisan. Kowe iki ora ngerti aku to? Dereng. Ya Allah. Lah kula kan duangu boten daerah miri gambar kono Masun Gondrong. Oh nggih. Tapi lek daerah Pakel ya aku. Kaya ngono. Ora percaya aku. Agawe talining bronto Mas. Penak to? Penak. Wonge sing ndak penak. Lah wonge bagus koyo ngene kok ya. Jari sapa? Monggo. Halus manis tur mrak ati. Monggo Ibu Lamiati. Enggak, Bu. Badhe ngersakaken apa jenenge niku? Mantu elek-elekan menika. Suwe nggon kula halono ngene sing nyanding kaya mok guwak ngono lho. Ndahne sing nemu lek marem ngono. Golek isi podang kuning ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo iyo sisi kok kayak donal bebek tau wong iki mbok sing apik diaturke pamundhut saking Bu sapa mau Ibu Lamiati sanes Lamiati lho saking ringin pitu podang kuning di atas Bu monggo dipun midhangetaken monggo Bu badhe nyanyi kalih kula oh mboten wis kenapa Umino Seret
Sinoman, bapak-bapaknya, juru rewang dipersiapkan monggo. Bergabung bersama Puri Budaya Indonesia. Pak Yanto, monggo Pak Yanto.